jaluk. Enak temen rekosaku. Yo kene ora. Kena kok jaluk bisa nglangkai bangke. Ayo ngono. Tak peso tak jaluk. Kanjeng Pangeran, panjenengan sarimbit kekalian. Tenanipun ing Mataram sak menika sampun padhang kekrawangan. Awit pusaka Tumbak Tunggulnaga sampun wonten ing tanganipun. Nanging punten dalem sewu, kula mboten kepengin andarbeni dakah-dakah. Kepengin anduweni pusaka Tunggulnaga nanging kula kepengin nyelametaken. Menawi toh menika ngantos dipun agem tanganing tiyang-tiyang lan tumindak angkara negari Mataram badhe rikeh. Pramila pusaka menika kula aturaken dengan Saderengipun wonten saged sampun paring kepadang kaliyan Kraton Mataram. Gambar Maesondan wonten ing Kraton Mataram. Kok ingkang badhe lenggah gambar Maesondan panjenengan dados kraton wonten ing Mataram Pangeran Wijaya nanging punten dalem sewu tene menika kathah lagu-labetipun mbok inggih dipun paringi perdamelan menapa ngoten lho. Kanjeng saderengipun kula pengin pitepangan kalian pawongan. Oh ngaten. Kisana inggih sapa kang dadi aran? Kula pun Sawung Laga. Oh Sawung Laga. Gandeng gedhe laku lampet tumprak negara ana ing Kraton Mataram. Inggih. Kang sira bakal tak jumenengake patih ana ing Mataram Hindu.
Panjenengan jagaken anggen kula nampi. nggih. Rening sak menika sampun tetela negari ing Mataram sampun wonten ratu enggal teges sampun wonten pepadang. Sampun wonten ingkang asta pusaraning adil wonten ing Mataram. Pramila kunjuk dhateng para tamu kakung sumawana. Mbok menawi wonten garap gangsulipun lepatipun sida dadi budaya sak rombongan ingkang nyuwunaken genging samudra panasami. Monggo sami debul bujana Andramena. Ayu Nuwun para pamirsa. Nuwun pangapunten saderengipun saking keparengipun Bapak Kepala Desa ketoprak setengah gangsal supados purna jalaran badhe wonten tamu agung saking kita Jakarta. Nuwun. Jajal kok, jajal.